Ora dadi apa sumpahe Senopati kuwi tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Aku lila ikhlas lahir batin pancen kudu mati. Ning ngene lho, Yud, darene dewane iki lak urip biyen ki duwe utang pati karo aku. Mula kowe kudu nyaur pati. Tegese sing klatarne patimu ora ana liya kejaba wong sing kok pateni biyen. Sopo? Aku iki, yen aku ora mateni karo kowe. Kowe iku nyemplung ning neraka jahanam, Yud, mergo matimu go dosa. Aku ki nyawak kowe, kowe lara ora percaya meneh nyawak kowe mati. Apa-apa meneh sing kudu mateni kudu aku. Aku ning karepe dewa kaya tak kuat-kuatke. Ning bareng aku adu-adu karo kowe aku ora tega. Aku ora percaya, Yud. Aku ora iso mateni kowe, Yud. Kanjeng aku njaluk ngapura. Aku ora iso mateni kowe, Yud. Aku ora tega karo kowe, Gandun. Mbah engko dosane apa sing kudu disaga. Aku ora gagas sing baku aku ora tegel mateni kowe. Mergo ana paribak. Cut. Nuwun sewu. Semar kaliyan Kresna menika dados pamonging satriya Jiwatama. Yai Semar, wong kasukan Dadu Pandhawa kelangan kamukten negara Ngamarta lan wis netepi paukuman 12 taun ana ing wana Kamiyaka lan setahun sesingitan ana negara Wirata. Mongko surasaning prajanjen lamun to Pandhawa rampung saka paukuman, Duryudana bakal mbalekke bumi Indraprastha. Nanging nyatane Kurawa semune mboten wonten krikat sarta niat anggenipun netepi dumateng janji. Kurawa nika ngibarate wong mangan gula krasa legi banjur diuntal sak lodonge pisan. Menawi mekaten jangkaning kodrat mboten saged dinuwa. Wengi sing Bratayuda semune badhe anggiles Tegal Kurusetra. Kakang Semar, yen pancen kaya mangkono apa kira-kira perang Bratayuda bakal dadi? Sampeyan aja etok-etok ora ngerti. Niki para dewa teng kayangan. Para dewa ingkang lenggah wonten ing dampar kursi kadewan kayangan sampun ngrumpaka kitab Jitapsara wedaning Bratayuda. Sampeyan calone dadi batahe Bratayuda sing kudu tanggung jawab tumrap banger bacin abang ijone peperangan. Ning nyatane sampeyan tek meneng kemawon. Yen nganti dewa anggenke netepke klera-kleru, sampeyan sing bakal nyangga dosa sing gedhe dhewe.
dijak rembukan sing kanthi apik, dijak guneman sing kanthi becik. Parandene malah mledhak awake dadi segunung gedene. Ing atase urung ana jam 10 kok wis gedene semene sampeyan. Awake ireng tungteng, rambute digramason pisan. Ning kula seneng nyawang kalih sampeyan, tegese sampeyan niku dadi pamong, dadi wakile rakyat sing adil lan rata. Sampeyan ranggunake gendera abang ijo kuning lan liya-liyane, ning sampeyan ireng, wujute ireng niku langgeng, anggene mulyake karo kabeh wong cilik. Kula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati. Kula ingkang rayipun Arjuna ingkang sowan wonten ing makam Mbah. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Matur nuwun bilih ripalungguhan samangke para Pandhawa sampun purna ing paukuman. 12 taun wonten ing alas Kamiyaka, setahun delik wonten ing Wirata. Manut prajanjen kedahipun Kakang Duryudana samangke mangsulaken negari Ngamarta. Ning parandene semunipun Prabu Duryudana namung kendelan kewala. Yektosipun para Pandhawa boten saged jumangkah lan makarti menapa-menapa. Tanpa dipun gandeng lan dipun tuntun dening Paduka Koko Prabu Ndarawati. Pramila saking menika Koko Prabu sampun negakaken dumateng Pandhawa, monggo kula aturi wungu. Monggo kula aturi wungu sampun sare wonten ing makam tang mriki Koko Prabu. Nuwun sewu Gus Ndara Janaka. Nadyan ta manggugah sewengi ping 7. Yen perlu mangceluki pisan. Niku pancen lagi netepi darmaning kadewatan. Mang titeni angger enek wong mesem kok turu. Niku netepi darmane kadewatan. Yen kula ngibarataken ingkang Raka Ndarawati niku kaya manuk sak kurungane. Tumanggap napa mboten? Paham mboten? Manuke lunga, kurungane suwung. Cetane ngeten. Manuke dalange lunga, kesine bingung. Nuwun sewu Kakang Narada dipun prayogakaken anggenipun pinarak lenggah wonten ing Bali Marcukunda Manik Suralaya. Alah berkenjang Pak Pong Parudaya. Nun inggih Adi Guru pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara saklam taklim kula katur Adi. Kawula nun inggih Gurawalan anggen kula mundi. Bathara panyaripan. Kawula nuwun mong timbalan ingkang dawuh pukulun. Sakusir ripalungguhan iki jeneng kita satata anggen musuhan ana ngabyantara ulun. Yektine ulun mung bakal pirsa weda ingkang dianggit dening pendhita ing Satwarga ya kuwi Resi Wyasa magepokan kelawan kitab Jitapsara dumadining Perang Bratayuda. Gandeng jeneng kita ing dadi paniti sastra Suralaya Maragage Wedarna wacanane kanthi
Pratela Bathara Penyarikan. Mun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Bukulun. Kawula nuwun sewu Bukulun kaliyan lambabar isinipun Weda Citapsara. Weda Citapsara menika kitab ingkang anulis dumados ing Baratayuda. Perang ingkang anetepi dumateng Brata utawi laku antawisipun para Pandhawa lan Kurawa mapanipun wonten ing Tegal Kurusetra. Tegal menika ora-ora jembar ewadene kuru namining darah, setra tegesipun pakuburan. Baratayuda wenang sinebat perang gedhe karana kathah senopati satriya lan ratu ingkang gugur wonten madyaning palagan. Ewadene Baratayuda mangke badhe dumados dangunipun 18 dina. Baratayuda badhe dumados dangunipun 18 dina dinten ingkang sepisan nenggih lampahan Kresna Duta. Satemah Duryudana netepaken bilih anjangkaken suku ngajangi dumados ing perang kadang kala wau. Lajeng dinten ingkang kaping 6 sampun wonten senopati gugur nenggih putra ing Wirata Raden Utara. Dinten ingkang kaping 7 nenggih guguripun Raden Wiraksangka. Dinten kaping 8 nenggih sedanipun Raden Seta Buminjaya ugi putra Wirata. Dene dinten ingkang kaping 11 Senopati Agung Brahmaning Talkanda anenggih Sang Mahatma Bisma gugur dening Senopati Putri nenggih Wara Srikandi. Dinten ingkang kaping 11 nenggih telampahan Abimanyu ranjak. Abimanyu ingkang dipun dadosaken pengewan-ewan dipun ranjak gaman dening para Sata Kurawa kanthi gelar Baris Cakra Byuha. Dene dinten ingkang kaping 12 nenggih Durna gugur. Guguripun Resi Durna dening satriya ing Pancala nenggih Trusna Jumena. Dinten ingkang kaping 13 nenggih lampahan Jambakan Dursasana gugur dening panenggak Pandhawa Werkudara. Dinten ingkang kaping 14 nenggih mustikaning Bratayuda ingkang sinebat Karna Tinanding. Tetandinganipun Prabu Karna kaliyan panengah Pandhawa pun Arjuna. Dene dinten ingkang kaping 15 nenggih Salya gugur. Dinten kaping 16 Sengkuni beset. Dinten ingkang kaping 17 lan ugi 18 nenggih Rubuhan Duryudana gugur dening Werkudara. Mekaten Pukulun isinipun Weda Citapsara. Monggo anggenipun badhe murba wasisa. Bong ilahe ngawit namastu namasidam. Kakang Gunor Sinarado kados pundi Adi? Menawi saking pamawas kula taksih wonten ratu lan satriya ingkang dereng kapacak wonten madyaning perang Baratayuda. Sinten Adi? Meninggih satriya ing jangkar bumi atmajanipun Werkudara pun Antarja kaliyan Ratu Mandura Prabu Baladewa dereng kadhapuk wonten ing Bratayuda. Lajeng keparengipun menawi saking pamanggih kula Bratayuda mboten namung 18 dina nanging dipun tambahi 19 dina. Dene dinten ingkang kaping 19 nenggih tetandinganipun Antarja kaliyan Baladewa satemah pejah sampyuh wonten madyaning Tegal Kurusetra. Mereka kesepakatan ingkang dados kepareng paduka kula namung badhe tuturi Bathara Penyarikan wonten dawuh Pukulun. Mara gage apa kang dadi pangandikane Pukulun Bathara Guru Istokna. Dinaning Bratayuda tambah ana siji ya kuwi dina kaping 19 tetandingane Baladewa kelawan Antarja satemah Baladewa Antarja mati bareng ana Tegal Kurusetra ngestakaken dawuh.
Nyuwun pangapunten menawi Bratayuda dintenipun dipun tambahi setunggal dadi 19 tur ing pungkasaning Bratayuda ingkang kedah sirna nenggih Baladewa kaliyan Antarja kula minangka batahe Bratayuda mboten sagah kula lho mangko dhisik Narayana Wisnu Nadyanto kaya ngapa lan kepiye ana jagak kadiwaktan iki kabeh sarwa tinarbuka. Sapa wae kena ngudal gagasan udu panemu kelawan usul pamanggih. Mula prayoga bab iki dirembug sing kanthi apik, dirembug sing kanthi becik. Yen pancen jeneng kita ora sarujuk, Bratayuda dadi 19 dina magepokan kelawan patine Antarja kelawan si Baladewa ki dasare apa? Nyuwun pangapunten. Menawi dinten kaping 18 Duryudana menika sampun gugur. Mongko Duryudana menika ratu. Yen ratune niku sampun pejah tegesipun Bratayuda sampun rampung. Kenapa kok dadak ditambahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa kalian Antarja? Kejawi saking menika menawi Antarja kalian Prabu Baladewa menika tetandingan ngibaratipun timbangan boten badhe traju tetep jomplang boten adil. Tumrapipun Ratu Mandura perang mung karo si Antarja menang ora kondang kalah malah mbabar wirang. Angka kalih mestinipun para Jawata sampun prisa bilih Bratayuda menika perang suci minangka telung perkara. Ingkang sepisan nenggih tagih tinagih antaraning utang piutang, angka kalih luware nadar utawi kaul, angka 3 sirnane angkara murka. Kok Baladewa tanding kalian Antarja, nadare Baladewa napa, kaule Antarja napa? Dosane tiyang kalih niku napa kok dipun kurbanaken wonten Bratayuda? Boten namung menika kemawon. Taksih wonten setunggal ingkang jijir pukulun nyuwun pangapunten. Bratayuda menika ajanging perang kangge angunduh karma utawi angunduh dharma. Menawi Abimanyu cetha lamun ta pejah dipun ranjak gaman karana sumpahipun Abimanyu piyambak nalika badhe wayuh kalian putri Wirata Dewi Utari. Abimanyu sumpah bilih dereng anggadhahi garwa yen nganti Abimanyu ngapusi besok matine bakal diranjak ana perang gedhe mangke ngunduhe Abimanyu wonten Bratayuda nanging wonten malih satriya ingkang gadah utang ingkang kedahipun dipun saur wonten Bratayuda. Sapa satriya sing duwe utang Narayana? Mboten wonten sanes kejawi namung satriya ing pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca duwe utang karo sapa? Gatotkaca anggadhe utang kaliyan pamanipun nenggih Kalabendana. Karana Kalabendana rumiyin pejah ingkang mejahi Gatotkaca. Yen Gatotkaca mboten kapacak wonten ing Bratayuda, benjang patine Gatotkaca taksih nggawa utang pirang-pirang. Alah. Yen pancen kaya mengkono, apa dina kaping 19 patine si Gatotkaca? Mboten. Dinten ingkang kaping 11 menika lah Abimanyu gugur wanci siang. Iya, Kanjeng. Lah, dinten kaping 11 dalu menika suluwan Gatotkaca gugur. Mengko dhisik Narayana wis cetha pratela lamun ta pranatan utawa aturane Bratayuda. Lamun ta wanci wengi kabeh kudu ngaso, kabeh kudu leret. Ora ana ingkang padha bandayuda. Tegese yen patrape Gatotkaca wanci bengi kok magut suraning driya mangka peperangan tegese nrajang aturane Bratayuda. Nuwun sewu. Aturan Bratayuda mangke ingkang damel Resi Bisma. Sepisan tetandingan namung dipun keparengaken wanci siang, angka kalih boten saged kroyokan, angka 3
menawi mengsah menika sampun ngaku kalah mboten saged dipun pejahi. Ning wiwit dinten ingkang kaping 11 Resi Bisma gugur. Aturan pranatan kala wau sampun mboten kangge. Mongko pranatan kala wau dipun usulaken dening Resi Bisma lan dipun sepakati dening Kurawa lan Pandhawa. Ning wiwit Resi Bisma menika gugur, aturan menika sampun mboten kangge. Kurawa nika pancen tukang gawe aturan, ning aturan kala wau dipun tabrak piyambak kaliyan Kurawa. Budayane Kurawa ngoten niki. Bosek, buktine apa lamun to Kurawa nabrak karo aturan? Wiwit pejahipun Abimanyu ing atase bayi wingi sore ijen tanpa rowang mapan ning Tegal Kurusetra parandene dipun kroyok dening para Kurawa, dipun ranjap gaman wiwit saking pucuk rambut ngantos jempol sikil. Satemah Abimanyu dados pengewan-ewan bab menika ingkang ndadosaken mubal-babal kanepsanipun Gatotkaca mila ambabi wuta nadyanto wanci dalu tetep perangan. Supados saya wijang, saya gamblang, saya padang benjang dinten kaping 11 menika lelampanipun kados mekaten. Kabar pisan ora nduga mon. Septa Wilaha kowe kuda sing ndak tresnani. Parandene nemahi pati. Nadyanto kowe kewan ning labuhmu marang Abimanyu gedhe. Tak bilane nganti tetes sing getih pungkasan. Oh.
Brata Jayamrata gerbuten aku. Para Kurawa sawangen Abimanyu durung kalah. Aku durung mati. Aku isih dadi satriya ingkang perwira. Kurawa aja siji loro. Maju bareng kowe Kurawa. Aja maju siji loro. Tandingara Abimanyu Kurawa. Tekan kowe Kurawa. Aja siji loro. Maju bareng. Lakon tak kokop getihmu kowe Kurawa. Abimanyu. Paman Patih Harya Sengkuni wonten dawuh nggih. Apa kira-kira wong Amarta para Pandhawa lan anak-anak kirang ngerti aturan? Menika sampun wanci dalu. Parandene kula tingali wonten ing gegana candrane nganti kaya bledhek sesautan. Menika sinten Paman? Menawi mboten lepat menika lare Pringgondani Gatotkaca. Semunipun mboten trima raosipun karana pejahipun Abimanyu ingkang dados pengewan-ewan nggih. Sedaya kedah tumenga ing akasa Gatotkaca diranjap gaman nggih ngestaken dawuh.
Woi! Ah! Aduh, berkenjang pak pong Marudaya. Ada soto jenenge rombong, untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo moblong tinggal jagong cingklak wong. Lah Bratayuda nek ramene kaya ngene. Gatotkaca cacahe maewu-ewu kaya mengono ngamuk punggung Suratamtaha. Yen ditutuk-tutukne barisan Kurawa ngestina ludes keles tandes tanpa sisa. Mangka ana sukma sing duwe kewajiban ya kuwi methuk karo si Gatotkaca. Kala Bendana, bangun, tangi kala Bendana. Atase kabeh do adus keringet kaya ngene. Parandene malah turu ana ning Mega Malang. Ya ngeten tenan iki ora. Kala Bendana. Tangi. Kala Bendana. Ing atase wis sukma kok ya turu ae. Ya kuwi karma sing kok sandang. Biyen nalika urip-uripmu kok nggo turu dadi sukma ya turu terus kaya ngono kuwi. Tangi kala Bendana. Iki ana kewajiban sing kudu kok ayahi kala Bendana. Tangi. Bendana. Dianane. Enek sinden uda kae sapa? Endi? Ora. Tutik turu ndeh. Jaga-jagian karo Bathara Narada. Kami tuwa tanggung jawab abot. Kowe tangi luwih dhisik ana bab sing bakal tak kandhakake marang kowe. Mara gage ripalungguhan iki prayogakno anggon lungguh kala Bendana. Iya, Bren. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku ngadhep, Bren. Ora liwat sembahku katur ana ngarsamu, Bren. Bah. Iki ngatasi kala Bendana kok modele kaya Bupati Panaraga ya ora. Petuk karo dewa sing kudune diajeni, parandene nyeluk li pran-pren. Aja karo dewa ngatasi karo kiai, karo jenenge Gus Kausan nyero ya pren lho, ngumun ora. Apa Bren kuwi gugah anggenku turu ning Mega Malang kene. Ngene ya kala Bendana, apa Bren? Ripalungguhan iki Bratayuda wis dadi. Bratayuda dadi, Bren. Ya. Wis kelakon dadi pirang dina, Bren. Aja anggere omongan dikeki pren ngono kuwi tau bingung malah ora ngono kuwi. Iki wis dumadi dina malem 12. Malem 12. Terus saiki aku tak takon kelawan jeneng kita. Jeneng kita Ndok Rewangi wis mati awujud sukma parandene isih turu ana Mega Malang, ora enggal munggah ana kasuwargan. Kowe iki ngenteni apa? Kowe ngenteni sapa? Aku ngene lho, Bren. Aku ketedi karo ponak aku lanang Gatotkaca. Aku wis sumpah, aku wis prasetya sok yen mati sukmane munggah swarga pengen bareng karo si Gatotkaca. Sumpahe kala Bendana aku ora bakal munggah ana ing Lokabaka yen ora karo ponak aku Tetuka. Oh ngono? Iya, Bren. Lah, mongko ripalungguhan iki si Gatotkaca wis maju perang. Maju perang ana madyaning Baratayuda. Manut kodrat urung nganti jam 11 bengi Gatotkaca kudu mati. Ya kudu alhamdulillah. Kok ngono? Yo
tegese ora kesuwen anggenku ngenteni karo ponakku Gatotkaca tak antenani ana iki Bren. Ning manut kodrat manut jangka Gatotkaca iki mengko mati. Ning matine ora ana tangane sapa-sapa. Merga Gatotkaca matine kudu ana tangane Kala Bendana. Dewa kucluk kowe. Apa wingi ra nyawak sing jenenge Gatotkaca iki ponakanku? Aku ki tresna lahir batin karo Gatotkaca. Ning ya gene patine Gatotkaca kudu sing pateni Kala Bendana. Dewa pekok kowe. Kowe ora ngerti karo aturan Rabi Rasa kapanusan. Ning kodrate kudu kaya ngono. Mergo yen Gatotkaca sing mateni ora kowe, matine Gatotkaca nggawa utang. Utang piye? Kowe apa ora kelingan? Kowe mbiyen sing mateni sapa? Ya pancen sing mateni Gatotkaca. Aku medhun aku nemoni karo Abimanyu. Nek ngono tak takoni, lho, Abimanyu kowe tek rangkul-rangkulan karo cah wedok ki sapa? Abimanyu Kandha jare kuwi putri Wirata sing jenenge Utari. Lho dheke tak eleke, lho kowe piye to Abimanyu? Kowe iki ngatasi satriya ning Plangkawati wis duwe bojo, wis duwe Siti Sedari. Nek kene malah rangkul-rangkulan karo Utari ki piye? Abimanyu ya waksulan rapopo sing jenenge wong pinter, wong sugih, wong kondang ngene iki bojo lek siji rugi ngono. Kuwi lambene Abimanyu apa lambemu? Aku kaya lambeku ya lambene Abimanyu ngono kuwi lho. Lah banjur awak wis ngerti bake Abimanyu rabineh karo sing jenenge Utari. Aku ora wani campur tangan, aku mbulih ning Prigodani. Nek ngono Prigodani lagi jagongan karo Siti Sedari. Ah, terus aku kandha karo si Gatotkaca, "Le, Tut, aku wis nemokke si Abimanyu ning Wirata, bake dheke rabineh karo putri Wirata sing jenenge Dewi Utari." Lah ora ngerti sangkan piraning bilahi, banjur si Siti Sendari iki kaget semaput arepe tiba. Aku arep nulungi, Gatotkaca ya arep nulungi. Ora sengaja tangane Gatotkaca nyenggol bathukku, terus akhirnya aku wafat ngono. Dapurmu wafat? Iya, Pren. Ning utange utang pati nyata sing diutang sapa? Sing diutang Gatotkaca. Sing ngutangake kowe. Wis saiki tanggep sah, kowe kari nyawa kenapa cerewet? Lah sing diutangi karo sing utangi wis padha ikhlase, kenapa kowe kari nyawa kok bingung kaya ngono? Ya karepen ngono kuwi. Ning yen Gatotkaca ora kok pateni iki engko Gatotkaca matine nggawa dosa, ora bakal disuceni, ora bakal bisa entuk kasuwargan, nyemplung ana neraka jahanam. Pikiren, kowe gelem mateni Gatotkaca entuk swarga, apa kowe wegah mateni Gatotkaca ning Gatotkaca nyemplung neraka mergo nggawa dosa? Pikiren. Dewa diampun tenan. Lagu ageku turu tetekane aku kok perintah supaya mateni karo ponak aku Gatut. Jur kepiye agenku bakal pakarti, aku agenku bakal tumadhang. Moko yen Gatotkaca ora tak pateni, tak ngurunga dheweke nggawa dosa nyemplung neraka. Le Tut, kowe lagi Gatotkaca. Wa Prabu ngawungga wonten dawuh. Nadyanto sajroning perang Bratayuda parandene isih genep tata kramamu. Nuwun pangapunten. Nadyanto kados pundi kemawon para putra-putra Pandhawa wiwit cenger jabang bayabang menika sampun wanuh kaliyan tata krama ngerti karo tata susila.
Ning yen pancen ngerti karo aturan ya gene wanci bengi kowe nrajang payudan ngamuk kaya wong setanen. Mergo sing jarak perkara sing ngejak rusak-rusakan para Kurawa. Kula mboten trima patinipun anak kula Abimanyu adi kula Abimanyu dados pengewan-ewan. Mang pirsani Abimanyu nika kudres getih awake kebak jemparing nganti kaya landhek. Kula mboten trima. Yen ra trima tandingana ratu ngawangga. Ku gateng silah sampeyan. Oh. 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 Pak. Nonggo enteng kaprawirane bocah pringgondan. Ngendi nggon ngendi papan kok anane mung Gatotkaca setan tenan. Ning aja gembilo pacakmu tetuko. Aku ngerti pangapasamu. Nadyanto cacahmu ki pirang-pirang. Ndak lepasi Kyai Kunta sing nyatane rangkane Kunta. Kayu Kastuba Mulya mbiyen nyawiji ning pusermu. Nadyan anggenku nglepasake ngawur mesti curiga goleki rangkane. Numpak krakreta Kyai Gambyong. Tibane Kunta kontal nyawamu. Halo, friend. Pak Klegak, pamanmu kala Bedana. Paman kala Bedana. Oh, paman. Babar pisan aku randuga mono nadyan alame beda aku iso ketemu karo Sukmamu. Yen ngono jarene simbah-simbah wong yen iso ketemu karo leluhure sing wis mati, tegese ora suwe maneh Gatotkaca ya bakal mati. Aku njaluk ngapura ya paman.
kowe mbiyen mati sing mateni ponakmu Gatotkaca iki paman. Aku njaluk ngapura. Kowe aja ngono. Aku mati wis ikhlas lahir tekan batin. Kowe aja rumangsa dosa, kowe aja rumangsa kleru. Kowe gak dosa le, kowe gak luput. Pancen kodrat lakon aku kudu ngene kok le. Aku iki tresna karo kowe, Dut. Aku yo tresna karo paman Kala Bendana. Iki mau critane aku ilak turu ning Megamalang. Megamalang yo dhuwure Kalipari. Lah enek dewa sing dapure kaya ceret. Sopo? Naroda Kucluk. Nemoni karo aku Kandha Lamuta Bratayuda dadi. Bener. Ayo. Jarine udakara jam 11 iki kowe kudu mati. Ora dadi apa sumpahe Senopati kuwi tinimbang Baliwirang luwih becik dadi batang. Aku lila ikhlas lahir batin dan pancen kudu mati. Ning ngene lho, Yud. Jarene dewane iki lak urip biyen iki duwe utang pati karo aku. Mula kowe kudu nyaur pati. Tegese sing klatarne patimu ora ana liya kejaba wong sing kok pateni biyen. Sopo? Aku iki. Yen aku ora mateni karo kowe, kowe iku nyemplung ning neraka jahanam Yud mergo matimu go dosa. Banjur caramu mateni aku piye? Iki mau lak panahe Ratu Kawaga Karna iku yak kowe ning gak kuat. Kowe iki mabur bater banget panahe ra kuat mergo Karna panahe ra dikeki obat. Terus panahe iki lemes ngono. Layu susise. Banjur arep ceblok tak saut. Ngono. Banjur aku neponi kowe. Lah banjur panahe Kuntadruwa Santi. Iki tak gawa iki, Dut. Paman. Dina iki aja wigih ringo-ringo. Wis tak seblake dadaku. Maragake Kuntadruwasa tancepna ana puserku kene paman. Merga rangkane Kunta kayu kastuba mulya mapan ana puserku. Gage paman aku patenono. Jur. Aku ki tresna karo kowe. Aku ki nyawak kowe. Kowe lara ora percaya meneh nyawak kowe pati. Apa-apa meneh sing kudu mateni kudu aku. Mau ning karepe dewa kaya tak kuat-kuatke. Ning bareng aku aduan karo kowe aku ora tega li. Aku ora percaya Yud. Aku ora iso mateni kowe Yud. Kanjeng aku njaluk ngapura. Aku ora iso mateni kowe Yud. Aku ora tega karo kowe Gatut. Mbuh engko dosane apa sing kudu disaga. Aku ora gagas sing baku aku ora tegel mateni kowe. Mergo ana paribak. Cut. Gatut!
Ya kene Kunto Dwiasa kok tancepne ana ing pusermu ana ing wetengmu Dun. Kowe tegese suduk sarira kowe lampus diri. Pokok wong lampus diri iki dosane gedhe lho Dun. Paman, aku ora lampus diri nanging pancen Kunto sing ngoyak puserku. Paman, aku mau meneng ae. Aku saiki sakwurunge mati njaluk tulung karo Paman Kala Bendana ya Paman. Kowe njaluk tulung apa kowe aja muni ngono le. Tenan Paman, aku gelem mati. Aku gelem mati yen matiku bareng karo Ratu Ngawangga. Bangkeku iki gendongen. Bangkeku gendongen uncalno ana kretane Ratu Ngawangga. Aku pengen mati bareng karo Wakarna Paman. Aja ya Dun, aja. Kaki Paman, mung siji iki panjalukku. Iki panjalukku sing pungkasan sadurunge aku mati. Uncalno bangkeku ana kretane Ratu Ngawangga Paman. Iya ya Dun. Ayo, sing kuat yo le, sing kuat ya Dun. Kadangipun Kakang Dimas Bagus Arjuna, kepiye kabul kawusanane Yayang nggen mumungu sarene Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sewu Koko Prabu, yektosipun awit saking pangestu paduka kula kelampahan anganti kundur sukmanipun Koko Prabu Ndarawati. Ning emanipun parandene kok ebah kemawon boten. Yen pancen kaya ngono maragake mundur aku tak sing mungu nendrane kadangmu sepuh. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Ndarawati. Kula ingkang rayi Puntadewa ingkang minangka suliying para kadang Pandhawa. Monggo kula aturi wungu sampun ngantos paduka anegakaken dumateng ingkang rayi anggenipun badhe netepi darmaning kasatriyan. Kula mbetahaken pangayoman sarta panuntun paduka njeng Koko Prabu Ndarawati. Monggo kula aturi wungu minangka tandha sih kasetyan sembah kula kunjuk dumateng paduka Koko Prabu Ndarawati kula aturi nampi.
Puntadewa badhe menapa? Ngaturaken bekti dumateng Paduka. Menapa adatipun Puntadewa yen karo Kresna ki nyembah? Sanes kresnanipun nanging Wisnunipun ingkang kula sembah. Sang Hyang Wisnu mboten kiyat nampi sembahipun Bathara Darma. Cekap dawah sami-sami wonten kemawon. Syukur bagi sewu dene Paduka sampun kepareng wungu. Inggih. Kula mboten badhe negakaken dumateng para Pandhawa ingkang badhe ngayahi dharma. Nanging mangke kula tetep mbudidaya. Mbudidaya mrih purunging Baratayuda nanging mestinipun kridaning ati tanpa wong bedah garis sing pasti budidayane menungsa tangeh sembada ngungkuli purbane kang kawasa. Lan ingkang badhe ambayongi kula mangka dados botoh mboten namung para Pandhawa nanging kula tingali Kurawa ugi mapan wonten ing Makambang mriki. Dara Jlitheng kakangku wis tangi. Wis layak kancane do jengklekan kowe malah merem. Anggenku turu ki ora turu lumrah ning nindakake darmaning kadewatan ya nglabuhi marang para Pandhawa. Syukur. Banjur piye? Ripalungguhan iki aku tak takon karo Werkudara merga bebantenge Ngamarta, bebantenge para Pandhawa ki mapan ana Yayi Njodipati. Besok upamane Bratayuda dadi tenan apa wis siaga lair batinmu? Ora siaga sebabe apa menungsa mung karing nglakoni kodrat. Yen kodrate legi monggo, yen pait. Yen kodrate padhang seneng, yen kodrate peteng. Sing jenenge wong perang saya-saya musuh karo dulur, gelem ora gelem mengko kowe tanding karo gurumu dhewe, tanding karo simbahmu dhewe, tanding karo kadangmu dhewe. Mongko wong perang yen ora menang ya kalah, yen ora lara ya mati. Apa kira-kira Werkudara wani kelangan keluarga? Padha sing ora-ora. Aku mengko yen pancen Bratayuda dadi sing maju ana ngarep dhewe ngayomi karo keluargaku, karo anak-anakku lan dulurku. Sadurunge Werkudara glundung sirahe, anak-anakku, keluargaku aja nganti ana sing dadi korban. Kuwi lak karepmu to kuwi. Ning jangkane kodrat kepiye Siadi lak ora ngerti, mula kang mangkono kanthi lelakon iki Siadi kudu wiwit tata-tata, nata rasa, nata batin, nata ati, lan uga samepta, sabar, legawa, ikhlas nampa kanyatan sing paite kaya apa. Iki mung kadonyan. Babakan kadonyan aja nganti kowe mati-matian. Yen bab kadonyan mau ora kok gawa mati. Nadyan to kowe mengko kudu kepaten keluarga, tampanen kanthi lila legawa. Aja mbok ora-ora. Pasang Kalimantabe tinebening tulak manudha maring tawang tuang. Sinuwun Prabu Ndarawati. Piyak. Kok piyak-piyak sing kok piyak ki apa? Wong neng kene ora nek sapa-sapa sing ana ya mung Kresna karo Werkudara kok piyak-piyak. Kejaba yen ana wong pirang-pirang lagi kowe muni piyak ngono.
Ning niki wonten bab wigati wonten dayoh. Dayoh piye? Nggih, dayoh niki semenipun badhe ngrejekeni. Tanggalane mang siapke riyen. Karepe sapa? Ratu Ngastina. Wah, nggawa para sata Kurawa bontrok panganan pirang-pirang mriki. Enten sing nggawa ganong. Enten sing nggawa dadak merak. Jaranan barang digawa teng mriki. Sing jaran sapa? Lesmana Mandra Kumara. Sami dugi mriki. Pengen sowan wonten ngarsa paduka merga ngerti jenengan sampun wungu anggenipun Indra. Yen pancen kaya ngono aturana mrene. Wah, boten saged nika wong reget tok. Jenengan wong suci, heman-heman wong suci kok petuk karo wong reget. Ning aku ora bakal bedak-bedake Petruk, tetep aturana rene. Tindak rene men supaya bisa sabejagong kelawan Kresna. Mboten, heman-heman. Nika ratu rusuh, ratu sing kejem, ratu sing makar nika. Ora patut babar pisan. Ning iki perintahe Ratu Ndarawati, Prabu Duryudana aturana mrene. Mboten aturana rene. Mboten aturana rene. Mboten. Aku nanti masalah karo kowe ngerti-ngerti ngantem sirah iki sembah karo anak putu diantemi. Nyuwun tambi. Tambi apa? Nyuwun tambi obat. Dayane Ratu Ndarawati waras-waras awit saka keparenging Gusti. Waras. Durung waras. Nyuwun tambah. Dayane tangane Ratu Ndarawati dijabahi karo Gusti. Waras waluya jati, jati temah mulya. Durung mari. Mari borong pun. Wong takdir mari angel lho ya. Kon rene tak jagongane nggih. Kaki lumampah wanci pangklong kepapak obor sewu. Sampun pinten-pinten dinten anggen kula melu tapa brata, melu prihatin, melu sesirih mapan wonten ing makam Bangkaka Prabu Ndarawati. Samangke paduka sampun wungu anggenipun Indra. Pramila saking menika kula suwun kanthi sanget monggo samangke kula boyong kula dherekaken tindak wonten negari Ngastina. Mangke menawi Bratayuda estu kelampahan kula suwun Kaka Prabu Ndarawati mbatahi dumateng Duryudana aja mung mentiyung marang para Pandhawa terus. Nggih, matur nuwun pakurmatan yang dipun paringaken dumateng kula, Yayi. Sakmangke kula dipun paringi kanugrahan dening dewa. Lan antawisipun Pandhawa lan Kurawa monggo kula aturi milih. Lan ingkang wenang milih langkung rumiyin mboten wonten sanes kejawi namung Yayi Duryudana. Milih napa? Mang pilih antaraning kalih. Milih dibatahi Kresna ijen tanpa ruwang, tanpa gaman, tanpa wadyabala, apa milih dikanteni wadyabala Ratu Sewu Negara komplit sagamane pisan? Monggo kula aturi milih. Milih Kresna ijen tanpa pusaka apa milih Ratu Sewu Negara lamun to benjang Bratayuda kelampahan? Kula mang penggalih rumiyin mboten perlu kesusu ndak keseluruh marang dalan sing kleru, ndak getun keduwung tembe wingkingipun. Monggo dipun penggalih kanthi wening milih Kresna apa Ratu Sewu Negara. Ayo sing ati-ati lek milih. Yen nganti lek milih kleru sampeyan entuke gur sabun lho niki mangke. Mula sing ati-ati. Tur sampeyan iki ratu hambeke bawa leksana, ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar. Nggih. Kula milih monggo dipun penggalih rumiyin mboten kedah dipun wangsuli sak menika. Mboten. Tekad kula pun kenceng, tekad kula pun gembleng. Kula milih Ratu Sewu Negara jangkep sak wadya balane sineksen jagat saisinipun. Nggih.
Saksenono ya. Kira-kira ku Duryudana gawe banyolan ora? Kok jengklekan wonten teng andalan niku enten napa kok semune rena ing penggaling nggih anak Prabu Duryudana? Marem raos ing manah kula. Kok marem? Menapa angger Ndarawati sampun wungu anggenipun Tapasari? Sampun. Lajeng panjenenganipun paring dawuh dumateng kula. Duryudana kon milih Ratu Ijen Kresna karo kon milih Ratu Sewu Negara komplit sak padyabalane. Lajeng jenengan milih pundi? Kula dudu wong bodho, kula dudu wong cubluk. Mesti wae kula milih Ratu Sewu Negara komplit sak wadyabalane. Waduh, Mas ya. Kados pundi to nggih anak Prabu Jaka Pitana. Paduka menika klentu, paduka menika salah. Ing atase Ratu siji, mongko tegesing Bathara Wisnu karo Ratu Sewu Negara kok milih Ratu Sewu Negara. Niku sampean klentu mergo enten paribasan. Hei. Sing dadi ratu niku kula. Lan mang pikir mang penggalih. Ratu Sewu karo siji mesti milih Sewu. Mongko Kresna tanpa kantha, tanpa kanthi ra duwe gaman apa-apa. Sampean kleru. Nuwun sewu sakmenika mangga kula aturi menggalih kanthi wening. Nadyanto Kresna niku Ijen, Kresna niku sinten to? Niku pangejawatahe Sang Hyang Wisnu dewane kabagyan. Lamun to murka saged Bramantya Triwikrama bledak dadi buta telung gunung gedene. Napa malih kok namung ngestina? Jagat niki dipun gulung, dipun untal kalian Kresna kelakon. Lah sampeyan kok malah milih Ratu Sewu Negara, mung ngrembyak kakehan cacah ngerdo kakehan jiwa. Niki mangke mung ngentek-entek ragat mergo ngopeni wong pirang-pirang sampeyan. Mila mboten enten gunane yen kanggene Durna milih Kresna. Wah, kula kleru. Kleru ae omong banget. Kula icolke. Kok kondur Yayi? Nggih. Nuwun pangapunten. Kula nyuwun ijol. Ijol napa? Kula mboten sida milih Ratu Sewu Negara. Wong rembyak kakehan cacah. Mongko wong Sewu Negara niku mangane ya pirang-pirang. Tan burung entek-enteki dhuwit. Dereng rokoke barang. Ing ajeng kula lak sampun matur dipun penggalih langkung rumiyin sampun ngantos grusa-grusulan kesusu. Petruk kemawon sampun matur jenengan niku Ratu Hambeke Bawa Leksana. Parandene kok teko kene njaluk ijol niku pripun to? Wis mboten kowe njaluk ijol. Kula mboten sida milih Ratu Sewu kakehan. Jenengan tok kemawon. Sampun dipun sekseni jagat kak saisinipun. Ah, mboten gumun, mboten gubris. Cekak cukupe jenengan kedah kula boyong dhateng negari Ngastina botohe dhumateng para Kurawa. Mboten saged Yai. Yen mboten saged kula rudha paripeksa. Kepeksa kula tegel kali sampeyan Ratu cangkeme menclah-mencleh. Perkudara apa? Aku ora ndek perkara karo kowe. Lampimu lunyu. Ora minggat ida-ida. Hop. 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 Hop.
Lah yu Duryudana dandan apa? Kok ing atase ratu wong lanang gawe asido. Asido diantemi wong asido pripun? Lho, niki kula sami prihatin wonten mriki. Nggih, kula tirakat teng mriki. Ingkang Rayi Ndarawati Koko Prabu Bathara Kresna sampun wungu anggenipun sare. Wah, syukur. Lajeng sejatosipun kula sampun sabet jagong kalian Koko Prabu Ndarawati lan kersa kula boyong dhateng negari Ngastina. Syukur. Nanging wonten wong elek sing jahil metakil. Werkudara ngerti-ngerti kula sak lebetipun mlampah sesarengan kalian Koko Prabu Ndarawati. Ngerti-ngerti kula diajar, kula dipiloro, kula dipulosara. Malah sumbare ngabangke kuping. Aja mung kowe Duryudana. Ayo Ratu Mandura sing wong bule kaya sapi nyikaran kon maju rene. Sinten mung ngoten niku? Nika Werkudara edan jarak perkara. Ayo Kamara sakake wuri ampian kaya wong njero rebutan kaya menjangan mati. Dosaku apa, lupaku apa? Ya gene kowe muni sing ora-ora. Nyandak karo jenenge Baladewa. Yen perkaramu karo Duryudana monggo dirampungke dhewe. Aku duwe perkara apa karo kowe? Apa kowe ra kelingan? Kowe iso pinter perang gada sing ngajari Baladewa. Bareng saiki kowe digdaya arep wani karo gurumu kowe. Kita malas perang adene karo perang kowe. Ngendel. Ayo, sayu Tamara saged diwuri. Baladewa tandingana. Lawak kandhake Kresna kakangku Cilaka. Ngapa? Kakangmu nesu. Kakang sapa? Mandura Baladewa. Lho, lah duwe perkara apa karo kowe? Ora duwe perkara apa-apa, ngerti-ngerti jejeki aku. Kaya ngajar karo buta-buta ngono kae. Ampian kowe wong njero rebutan kowe menjangan mati. Ayo maju bareng ngono. Koko Prabu ki. Heeh. Sik to. Pripalungguhan iki sanggit rungsit bakal tak tindake kowe manuta karo aku. Manut piye? Maju meneh. Tanding karo sapa? Baladewa. Nek maju. Apa yen maju mesti menang? Tinggal maju meneh men saya murup makantar-kantar kanapsane. Pancingen supaya panjenengane ngasta wujute nenggala. Yen wis ngono, tak reka meneh. Wah, maju meneh. Arep njajal karo Baladewa tenan. Arep wani karo Ratu Mandura tenan. Dibuktekke karo wong sak jagat ning Amang Kambang kene sapa sing glundung ndase basa koklo dirubung laler. Ondo. Wae. Wat. Ah. Wae. Setan alas traloyo binatang ora kena deman Werkudara. Kowe jarak perkara wani karo wong gerang. Aja minggat glandang nenggala pedhot kulumu. Wis nggawa nenggala wis. Diatung-atung ning ngarep. Ya tok ya natos banget kae. Nenggala iki meni atos ya kocok senengane. Saiki piyak tampanane nganggo dadaku. Aja aku meh moh ngejoreng pupuk.
kaya wadon kaya pinjungan tamparane dadaku. Yen nganti kowe mati piye? Ah, lah ya kuwi. Nah, ngono dipikir dhisik. Gimana ini? Kowe maju meneh, ya toh? Mengko yen Koko Prabu Mandura nibake nenggala, kowe mundura. Inggatono. Mosok satriya kaya ngono kuwi. Ning iki kanggo srana sanggit sing tak tindake. Gelem angkat ora? Yen ora gelem angkat aku moh dadi botohe Pandhawa. Mesti gitu kamu itu. Lah piye to pran-pran? Sawangan Werkudara. Tujune kowe lunga, yen ora lunga ambyar dadi lebu. Ing atase bumi tak tibane wujude nenggala wae. Mledak metu genine. Gunung wae jugruk segara asap, lek dapurmu dadi ndok iya tenan Werkudara. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Aku diwaning bumi. Apa to dosane bumi, apa lupute bumi, mongko bumi iki ngladeni kelawan menungso. Ditanduri jagung tukuli ya jagung, tanduri pari tukuli ya pari. Ning ya gene kebangetan kowe dak siya karo bumi. Karma sing bakal ndok tampa. Muga sineksen jagat sak isine. Besok matimu ditangkep bumi sak pitu. Aduh, mati aku. Ayo. Ayo. Aduh, mati aku. Hyang Agung kula nyuwun pangapunten. Kula ndodho dumateng kalepatan, kula ndodho dumateng dosa. Kula mboten purun pejah menawi dipun tangkep bumi sapitu. Kula mertobat, kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu Mandura. Wah, Yayi Kresna aku tulungono Yayi. Tadahe pun akeh Yayi. Yayi Kresna. Kula wonten dawuh. Aku iki piye Yayi? Aku iki piye? Aku rawani nyawang gelaring kahanan, aku lu merem kaya ngene mergo aku ora mentolo nyawang kahanan sing kaya ngene, siksa sing bakal tak tampa. Siksa kados pundi? Jarene dewane bumi besok aku yang mati ditangkep bumi sapitu. Dipun kempit bumi sapitu. Yo, mboten napa-napa, adatipun menawi dipun kempit menika malah eco. Pedus. Aja. Oh, Yayi Kresna, Yayi Kresna. Aku tulungono nggih, nggih. Mboten perlu ngendi kula sampun ndungkap. Mang pitados Gusti menika Maha Tresna, Maha Murah, Maha Asih, mboten pilih kasih. Yen pancen menungsa menika kersa mertobat kanthi tulus lair batos tartamtu badhe pikantuk pangapunten. Nanging kedah wonten kangge srana panebusing dedosan. Sing ndok karepake piye? Kinarya nebus dosa kula suwun Koko Prabu Mandura tindak wonten ing Grojogan Sewu. Grojogan Sewu piye? Ngapa aku ning kono? Kula aturi nindakaken tapa matirta. Matirta? Inggih. Matirta ki apa, Tru? Nguyuh. Matirta ki kungkum. Lah ya kungkum karo nguyuh. Meneng kula lampimu? Nggih, meneng. Tapa kungkum nyuwun dumateng purbane Hyang Agung. Banjur nganti kapan wangenane utawa watese? Mboten wonten watesipun. Mangke menawi ilining toya menika awarni abrit banger bacin sarah kuwanda menika rampung anggen paduka nindakaken tapa? Katangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati. Ndak estokake apa kang dadi pangandikamu aku mundhut pamit bakal nindakake tapa matirta ning Grojogan Sewu. Inggih. Kula aturi pitados kemawon Koko Prabu. Sinten kemawon ingkang darbe sedya hayu badhe manggih rahayu Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat mangestu purun.
wis cetha ngeglo tanpa warana. Semune Ripalungguhan iki manut kabar sing sumebar warta kang rata. Wa Prabu Ndarawati bakal dadi batahe para Pandhawa anggening ayahi Bratayuda. Ning lek kebangetan anggene ngiwake karo Antareja. Mongko Antareja ya putra Pandhawa kuwi putra Jodipati. Ning yogene kok dibedake lawan anak-anak Pandhawa liyane. Yayi Gatotkaca wis diwisuda dadi senopati. Yayi Abimanyu semono uga. Ning yogene dijawil wae ora wujude bocah jangkar bumi Antareja iki. Apa aku pancen dipijekke kaya wastra lungset ing sampiran sing ora ana dayane apa-apa. Mongko ala tanpa rupa aku duwe jiwa prawira anggenku kepengin labuh marang negara depane kelawan bebener sarta kautaman. Ning babar pisan ora dijawil, ora diweni gawean, ora dadeke senopati ana Bratayuda. Mula kang mangkono Koko Prabu Ndra Ripalungguhane kok tak suwan ana ngarsane Wa Prabu Sri Bathara Kesena. Aku tak nyuwun karo panjenengane supaya aku dadi senopati. Yen ra kelakon Antareja dadi senopati luwih becik, ora weruh Bratayuda mudhar luwih dhisik. Keparap lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Sajroning aku bakal midana Ratu Ndarawati sapa ditepungake putra pulunan Ndarawati satriya jangkar bumi Raden Antareja. Ngopo kowe melu celeng boloton kebola tengen tak sirnakne nak Ratu Ndarawati. Ripalungguhan iki Antareja gawe giri sayembara karmu sing golen Ratu Ndarawati waton pinter jebol dadaku ing kene dalan patimu. Randang lunga mesti bakal potho janggaku. Yo. Gandeng kowe tega mentala karo Antareja. Kowe ora ngerti lamun aku lagi ngetokke pengiram-iram. Tak dilatih pakmu sikil ora mudhar gurone batangmu. Derajat apa Prabu Praswapati sisan gawe men presa Wa Prabu Ndarawati
lamun Tantarja ki duwe kaprawiran parandene ora didapuk ning Bratayuda iki kleru ku apa? Bang ora kapacak dadi senopati Bratayuda. Ora mung wadyabala saka ing cedhi, yen perlu Kurawa tak dilatani tipak sikile mentek mudhar kabeh rasida perang Bratayuda. Wah! Wait! Wah! Oh! Hey! Wah! Oh! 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 Ah! Oh! Ah! Oh! Aya! Ah! Aku matur nuwun tanpa diperintah parandene kowe wis jumangkah. Merga ratu saka Cedhipura Praswapati sak padyabalane bakal merjaya kelawan wakamu Ndaramati. Ning tak sawang anggenmu perang tek ora sak lumrahe menungsa ki ngopo? Peteng guayamu pek kaya wong gelo. Nggih. Pripalungguhan samangke supados tiyang sak jagat menika pirsa bilih Antarja menika nadyan sak propintenipun ugi anggadhahi kaprawiran. Dosa kula menapa? Lepat kula menapa? Kirang kula menika menapa ing menapa wonten Bratayuda benjang kula mboten kadhapuk babar pisan. Naga Bagendra, kowe tak jarwani kabeh para senopati ingkang kapacak sajroning Bratayuda kuwi yektine duwe perlu tegese ana kewajiban magepokan kelawan utang piutang nadar ingkang kudu dirampungi sajroning Bratayuda kuwi mau. Lan apa to sebabe jeneng sira ora kadhapuk ana Bratayuda merga kowe ora duwe perkara, kowe ora duwe utang, kowe ora duwe nadar. Nanging tiyang sak jagat menika sampun ngertos bilih kula menika satriya kedahipun anjiwa prawira. Wani korban jiwa raga ngrukepi dhumateng bebener sarta kautaman. Lajeng menapa bedahipun kula dipun gembleng kaprawiran dening Rama Kyai Werkudara ning nyatanipun kasekten kula menika ampas brabas tanpa wonten ginanipun babar pisan. Banjur palungguhan iki karep apa?
Kula nyuwun pamit nyuwun pangestu badhe bidhal dhateng negari Ngastina. Kula badhe manggi para Kurawa. Para Kurawa badhe kula dilatih tapak sukunipun. Mboten sah ngangge Bratayuda, Kurawa do mutar kabeh niki mangke. Antarja kepengin labuh negara yen perlu wani korban jiwa raga lan nyawa kanggo labuh kelawan bebener. Kasinggihan. Kowe duwe kadigdayan mengsah ingkang kula dilat tapak sukunipun mesti kemawon pejah. Aku pengen ngerti bukti nyatane ana ngarepe Kresna pribadi. Ana ngarepmu ki ana tapak suku. Mara gage tak seksenane tapak sikil iki mara gage dilaten. Ingkang pundi? Sing ana pengarepamu. Niki lho. Ya. Niki tapak kula piyambak. Pangpirsani. Lho, pas menika tapak kula piyambak. Yen kowe ndilat tapak sikilmu, kula nggih pejah piyambak. Jare pengen dadi senopati, lah kok wedi mati? Jare pengen dadi senopati cek wedi mati we. Menawi mekaten sami kemawon kula menika nganyut tuwuh, kula menika lampus diri, kula menika nglalu mati kodhok, mati ing tanpa lelabuhan babar pisan. Sakarepmu anggen ngarani. Ning nyatane bareng kowe adu arep karo Pakmu Gedhe Ndarawati, kowe dudu wong prawira ning wong jirih getih wedi mati. Buktine ndilat karo tapakmu dhewe wae kowe ora wani. Kula mangke mati. Yen wedi mati aja dadi senopati. Nggih. Yen tetelo kados mekaten boten langkung kula nyuwun. Nyuwun pamit. Kula titip sungkem kula. Aturi ngaturaken dumateng Kanjeng Rama Kyai Werkudara kaliyan Ibu Nagagini. Menawi wonten dosa lan lepatipun Antarja mangsuhunke pangapura. Kula badhe ngestokaken dawuh paduka Prabu Ndarawati. Anakku mati.